tebang kayu sengon. Awas sapi ini keberkang ya. Kena kan sapi. Mohon gitu tukangannya pinter ya. Kita lagi tebang kayu sengon, dulur. Ano, kayu sengon. Sengon. Wes blog YouTube ae. Wes nonton burung. Wes ae. Ae. Ayo mrene to, ilang-ilang pacap. Oh ya, ini ngaruh kena anu ya kena. Apa itu? Kabel ya. Pas. Iki nek pedes mendemi ora iki? Oh iya iya. Malang. Oh. Peduse malah sangang buwuh niku pakane ngeten iki. Wong tebang cengon pundi mon goleki. Heeh.
tenan ambre tenan. Tekan gere tengah.